Bismillahirrahmanirrahim. Utawi kila Ail asma, asma jalut ya. Aku ismullah asma ning Gusti Allah. Jadi toto kabeh asmaul husna rapi dadi cara donga-donga jalut-jalut. Iku kumpulan asma ning Gusti Allah sing wis ditata kanggo sarana donga. Ya kabeh wong kang maca iktikad percaya sira nekat maca percaya sira wis sing mantep. Wa akhis wasun. Wa akhis sun maknane padha asane. Wa akhis wasun. Menjogo sira karo kan maknane padha harasa. Jogo sira jogo ya sira siram ing rahasiane bihi kelawan rahasia bihi kelan ismullah asir ing rahasiane wasun sirron bihi asir utawi ne rahasiane kok alat teman-teman wis kok alat apa maknane macam-macam iku luhur apa ya siru wadi hadal isem yang man lan ojo terang-terangan siro hadal isem ikilah asmo yauman ono si jining dino yauman bukan yaumun ya yauman lijailin marwong kang budu temenan asma agus apa isen jajal di ojo diulang nawang budu biar kaping di nawang budu soalnya itu merupakan ongone kocoro kopo lho wong budu diulangi buat toh ebe seperti malau kana lamun ono apa agar isem asmo iki iku ma'a unsa satane bucah wedok wedok lakanat yang dini ono unsa bilantara agar isem iku sanat iku luhur sopo unsa wah pada cawe itu gelem belajar jalut itu mau jalut iki temen bakal dadi mulyo malah iso jalanan tau itu ya belajar dia dadi wong iso mau meres Quran hadis dadi tunggu jalut dadi nandu manisan penak karek moco samun gak usah melok ngarang karo roti karek ngembok gak usah mikir gawi wa ingkana lamun ono insanun sapa menungso ya khofu kewedi sapa insan wa idahu wala taksa min ba'sil muluki walata wa idahu ing acara saiki ancaman-ancaman ya dar ismi mau kena akeh lho niku mersana ancaman-ancamane fala taksa min ba'sil muluk wala taksa mongko ojo wedi mimba sil muluk lucu yang menguri ya sopo siro mimba sil muluk songko gangguannya rojo-rojo walau tokot senajan lacut sopo muluk jok khawatir agono rojo sing angkara murka bisono kita bi diterang caranya nembak pakai dungo nembak pakai corona. Isem namun orang no bahagar ismu ikilah asmo jajalut iki iku fi misli tajin dalam sepadane fi misli tamal mali ya fi mali tajin dalam bondone pedagang-pedagang fa'amah tajir berlebi kelawan badi wal kasbila mergawe kut namat temen mundak-mundak apa amal wah nek wong dagang nak belajar iki nggo iso tambah sugih wa ingkana masru'un minal jinni waqa'a wa ingkana mun ono masru'un sapa wong kang kesurupan minal jinni sanggo jin gangguan ya kesurupan waqa'a tumibu apa masruk ini ada orang kesurupan setan gara-gara pada radio kesurupan gelombang rio caranya kok kesurupan jin setan fasubba mongko ngesokno subba
hamima jusatil aun kotoan. Enggak penak ya. Fasubang wadin soknono ya. Fasubang hamima jusatil auni. Kita jangan lagi maknanya kangen jadi songo. Kok baru hilang? Muga, oh pas muga beda. Wonten songo po, ha opo, ha dar isem rono beja itu. Den songo asmaning Gusti asmane po jajal hamima sujatil awni. Ing panase awake an jin setan dari awan yo hadam-hadam wah jin setan sing nok njerone awake manungsa disiram nganggo hadal ismi bagaimana kotoran moko pedut-pedut apa jus hadil awan wah proto-proto dari jin setan nyurup-nyurune manungsa. Banyak ditutupnya jauh-jauh ini buyar-buyar faya kori al-ismi wong kamu co asmaning Allah al-mu'adzum kang ding guno asma'adzum apa kodru diajati ismu alaikana tepono siro bitakwan loh kelawan wadhi mara Allah tunjihi minal ulat tanjuk selamat siro minal golat songko luput ya songko kesalahan-kesalahan minal golat songko kesalahan-kesalahan bako bil yang wala taksyaw moko madep o siro walan ojo wedi sopo siro makotin wa tasha wa hakim lan mutusono siro wa tahu ojo wedi wa siro wadu tasha wa tahu wis ayo jauh wedi jalan wa cukula ardin wa ngeriwantono siro eskabeng bumi biluhus kelawan binatang-binatang buras bagaimana tak amarot mongko dadi rame apa ardu wis jangan kuatir ono binatang buas iki tak amarot iki wukus ya kenek lho bil wukus tak amarot nek wukus ya urut ireng ngramene apa wukus nek ardin tak amarot kenek nek dimaknani sing penuh dengan binatang buas yang marik-marik dadi tak amarot iso rujuk ireng wukus iso rujuk ireng ardin iki kira-kira dhewe ya. Biha al-adu biha laman lantaran halal ism asma jajalun biha ail asma al-adu tai janji wal misa kurang janji podo maknani min ahdi adam mulai mangsane Nabi Adam sana mulai Nabi Adam ya wabit miski lantaran menyak misik misik gak ada coro jauhnya lengwa misik lengwa wangi wal kafir podo bayi muslimane kapur baru semua pola gani ya nama minyak namanya Al-Kafur wanak jilan kayu garu kayu sing dihubung wangi kayu garu jadi orang Jawa khutimat khutimat dan apa yang mana kena ya apa asma tentang kata-kata khotam, khotam maknanya kan ali-ali ya. Tapi makna murad ya apa? Khutimat dan pusakani ini ya. Apa asma khotamu Sulaiman, ali-ali Nabi Sulaiman, khotamu jimat dan jimat ya. Kayak pusakani kena. Wasalli wasallim ya ilahi gusti pangeran kira bikas rotin kelawan akeh. Akeh kawa bilih wamamin koyo udan terse mendung udan terse mendung sa ilin kang mili
Jadi mau pengaji nong Gresik, kalau kita nak berampiran, untung taruh begitu. Udan terus kayak karena sudah terus biasa udahnya sungkan nih. Melayu kak sungkan dan mau begini. Wah satu untuk udan terus. Aku kan jelas paruh terang. Nah untung oleh kak goyang, aku panggonane ombo. Kok nah tok. Ang teman-teman sok-sokan. Apa wah pilih kau mam udan terus yang sok-sokan kembrojok enak pondok. Dan terus Gusti sampean paringno alal Mustofa ing atase nabi kang den pilih Kanjeng Nabi Muhammad wal ali lan kaula wargane wasupi lan sahabate kuli sekabehane ali sohbi bikadri nabadil ali lan kira-kirane cecukulan ing bumi merihi lan angin insyarat amun melaku apa rih wau. Doyan tak dan, iya, nang teman ini tak. Waktu hari ikut asor udah cara nih guna no temerak tekno. Biadil azimat kalau nikilah jimat, jimat itu jowo cah. Alatnya kau ngatasi macam luru al awat akan kawitan dil mubtadi ketiwongkang. Ngawiti belajar aladi kang yurti tukang bulan baleni mubtati haing hadil azimat yana doman di bulan baleni kudu ngerti arti nih wiritan dari wiritan bahasa Jawa yang wiritan apa cara Jawa ini wiritan taksilan kang ngasilakan li khasiyati amare khasiyati li kho mungkin siyati ayo khasiyati apa udah baik hadil azimat sampai iso oleh khasiyati. Waya khasiate kandungane apa al-qurbu. Iki bisa parek menar ruhaniyah songo. Ruhaniyah. Sakliyane jasmani rohani bangsa. Malaikat-malaikat hadam-hadam diarani ruhaniyah wa tasfiyan nata ruhaniyah. Sama iso nata malaikat-malaikat jin setan. Samentata wasurati ijabran cepete den sembadani biha lantaran ruhaniyah. Kena biha lantaran hadil azimat sing penak ya. Biar antara hadil azimat andawiri songgol liane andawiri songgol liane songgol si hadiani gak ono ya iya so mutati liane mutati tapi saman iso si merat sampai cospleng dungo-dungo ini gak podo karo sing gak iso dipelajari iki kaya krok mongko-mongko mutati sampai mutati iya yang hadil azimat mungkin dipelajari diwoco marotan isu-isuan fisok paling dalam waktu isuk dikenal doman mau diwoco pemakan asa ambalan film saya dalam sore diwoco isuk jauh biar setengah apa saya kira lalian diwoco kenal doman rengeng dia pelajari maknanya alon-alon suma ita arodot kari kani nanti kani ngenei lahu maring mutati hajat dan kebutuhan wakil tati sambian kodoa ing hasiling hajat apa ya oleh dendekane hajat iso duwe butuh apa kepengin kasil saknalika bagaimana fayahsul ghuradu bila tilawatiya mau bakal hasil apa tujuane mubtadi bi tilawatiya lantar moco hadil aja oh bakal kasil tujuan sampean ngulantar moco nadoman iku mau hasiate nguri merotan seambalan moconi ila sabin sampai ping pitung ambalan au ihda wa'isya atau selikur ambalan au ihda wa'isya atau patang polo siji ambalan itu jumlah-jumlah yang mandi kanggo ni moco dungo-dungo wasani wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.